kuku sing tupoku melun keningking tiasang apeke kawengku sagung jajan nanging sanget tangi kipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi krimping budale prajurit kutha bos anak kanune kudu alaken lara tanggo anipir kaya ing antariksa betet sanambi nang anggera apa penawa yuk krimping budale prajurit kutha bos anggem prang maju nuju palagan lara cambuk anipir kaya ing antariksa betet sanambi nang anggera apa penawa iya sebab Alendra Dinta cek lali yang kira wong bagus Reno ayo Toronggo Giri Budaya apa ini ya ayo no Arendra ayo Dra Gilo. Ayo biar Dinta. Sing hati-hati lho. Bagus. Yo. Jalan. Ayo. Wala. Giri Budaya. Apa nih ya? Ayo Pak. Oh ya. Mas Kasri. Oke.
Ayo. Lo, hong, mas. Yo iki lo, kesenanganku. Kiri budaya. Hong. Seperkut bangun pemandan rampak jogeting saya anjang semakin jangan pikiri enggak runtuh abu sedih rangu jiwani agawi seneng hati. Yo rukun aku merekut darah aku mandang rampak jogete saya hanya semati jangan pikiri tenggak runtuh ambu seni rangu jiwani agawe semsome hati. Mas Mo, Katuran Wiran Mas Mo. Sesarengan durung go Giri Budaya. Ngongkong tengara budaling wadya maneger gumara campur suarane bete buking lampah kuda lan panggapo serta bergemberi suling lan teropet umyong mawurah kanthi delak koso Turangga Giri Budaya. Dikepenake anggonipun ngaye pakaryan Anite Turangga nggih.
Mas Bagus dan juga kawan-kawan. Ayo. Sesarengan Giri Budaya ada Khas Semarang. Monggo kanjuran dinarak Pak Guru, Pak Gandhi. Dan juga Bos Agung matur nuwun. Pak Odi. Dan juga Pak Nekom Safi. Monggo Pak Margi. Iya iya.
Kancane yang dikirim lho. Oke. Sayang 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 akeh priya nandana boyo sayati kana tanggo tulodo kendes lumas akeh itu Mas Margiono matur nuwun. Gendeng sayang-sayang mriwa kula kintenaken keluarga Agung. Ronggo Bakti Budaya. Ucapan rawuh matur nuwun. Doyong-doyong judule. Sayang akeh priya nandana boyo sayang ikana kanggo tulodo gandes lumas angkat dibesana kesempatan hati. Wargi Lucy Jaya salam kagem sedaya masyarakat Teko, salam sehat.
saking kanca-kanca pujangan Bapak Ibu. Tembang angiringi gongso slompret lan kembuli rata gongso nabi panjogeti saya ngawe-awe ingkang samya mulat bisa seneng atine. Gendut goyangan ini kenang kembali iki asli jaranan di terus denganmu lagi nyuwun lagu cibuleran iro tresno rasaku lagu kau tresno mengetan sakawi tinggal
musik kendut kendut goyangane akan nang boleh iki asli jalanan krungu tambani musik jalanan bana bisa Jajale to kali. Trisno muatan sagawe tendian atang ati sliramu trimo lan diri mripatku muatan sagawe rasa kangenku Tresno seneng lali sampai akar-akri musik jaranan bangki solan bobos Ayo, ayo. Alon-alon bae lan uga sing ati-ati. Iya. Cinta. Lah jalan.
Maha aku wis kok pira. Ayo. Ayo. Lambang iki piwalesku ya. Ayo. Rino C. Jaluk jamu kuda rasepan. Keramas terus sih. Oh, Ayo. Mbah Mandor. Mbah Mandor. Keparangan Rafa Audio. Ini jaluk kepelun Mas Irun. Kepelun apa kepelun? Kepelun saking Bapak Lucy Jaya Marmer. Pak Guru. Sing Bapak Tinggok kagem sedaya warga Tinggok sedaya ing mungkin tansah lama. Ayo bel. Ayo bel. Waduh, jawabannya ger enek. Oh, Irun. Wes, bos. Halimau. Ayo. Iki lomo siti watine siji lomo siji. Kawalak kekek walange kadung walang kadung mencok neng ori aja ngenyek lodi joko saiki bareng ditinggal lunga jebul memeti walang kekek walange kadung mencok neng kendang aja ngenyek karo sing tukang hitung yen ditinggal lunga tiba jepam dari mana katang nyalintah
dari mana lo dek? Ada tangannya cinta dari mata turun ke hati. Walang kekek, walange kantung, walang kadung, njegor neng kadung. Aja ngenyek ya mas, wong kang lagi bingung, sing lagi bingung luwe urung. Kapelon tak mundur ke polusi. Lucy Jaya Marmer kintun lagu kapelon dumateng para warga Tinggong. Mugi sedaya tansah sehat, amin. Lah iya. Ngono lho Mas. Iki ngono lho Pak Gandhi. Sos. Tetembangan kegendingan ala kreasi terbaru.